spesial ya yang punya depan. Buat Nok Pipit yang punya rawa. Buat Bos SDM. Buat pengantin. Spesial kalau pengantin lanak. Apa Iya, nih? benar. Lintang kang damari, ombak kang bantali, angin kang ngilirik, mendung kang warnai, gula dedongan ning setiap pambekan, moga selamat kakang sing ana ning lautan. Ya kita kalau lagi nyanyi semuanya nyengir baik bocahku. Foto pipit. Gandulane ning jangkar kanggo netengati, ayang mangkat berlayar demi anak rabi. 120 dina ayang ning dhuwur kasur, muga selamat kakang sing
apa lagi? Apa aja? Ibu.